Unboxing lur. Nah, bos bro unboxing. Wah. Nggih buka ganas menggo petil. Nah. Betul nggawa ini iki. Nah, sing ditutuk nganune tapi gabuse. Ya cari tengah. Nih lur, ini unboxing. Jajal ini. Tester. Tester om. Ini testernya. Malam diteri sama Dikirim sama RDW. Yang tipe berapa bos? sing 18.000. FA 18.000. Wah, iki luwih abot iki. Lho wong lur rengkeng-rengkeng e. Nah iki ya sepanggah. Nah, lho iki candhaane sing gedhi-gedhi kok wong iki. Nah, ini melihat unboxingnya. Ini kira-kira Dari Madura bos. Pas nambahin aja. Tambahin ya. ini persiapan pujon bos. Siapan pujon apa? Battle. Yo Biru Rejo. Ayo, bisa. Ini urung gawe iki mek ndek sitok. Nunggu ya sesuk lek tekone. Gak teko iki. Tapi lek battle. Yo gawe iki sitok. Battle wis dicoba jan ya. Betul apa? Ya battle yang Kediri ya. Yo gawe iki sepaling. Ini lur, baru lur. FA 18.000. Es lagumu loh. Iki opo? Enggak, yo nganumu no. Apa kuwi? Yo gawe apamu kuwi? Aku ki mati arep. Bostermu no. Mati ari. Ya Allah. Gambiro Iman. Jantungan. Halus. Halus bang. Iya. Tarung arep pati. Odo iku ya. Rendah iki ya. Rendah iki bos ya. Uji coba lur.
Terus anu nih, iki. Tinggi. Ganti 18. Lah kupingku rendah iki, Pak. Nah, rendah. Lek depe iko nganu pas lepmu. Lek menurut. Lek menurut sampean iya ndak? Masuk. Kebiasaan, Bos. Pada poin itu anak agak dulu yang lain buat uang nanti sedikit warna yang ini saja sih anda demen tau batang bentuknya apa nih asik banget. Ya mbak ya ora mbok enggak ya. Di Madura Pak. Sumpah ganda. Oh.